Banggalan Prasangka ditulis dening Jane Austen. Banggalan Prasangka bab 13. Muga-muga sayangku, ujare Pak Bennet marang bojone nalika lagi sarapan esuk. Kowe wis nyiapake panganan sing apik dina iki. Amarga aku duwe alesan kanggo ngarepake ana tambahan tamu ing keluarga kita. Sopo sing kok maksud sayang? Aku ora ngerti ana sing bakal teko, kejaba yen syarat Lukas kebeneran mampir lan aku yakin pangananku wis cukup apik kanggo dheweke. Aku ora percaya dheweke kerep mangan kaya ing omahe dhewe. Wong sik tak maksud kuwi sawijining priya lan wong anyar. Mripate Bu Bennet langsung sumunar. Priya lan wong anyar? Mesti Pak Bingley. Loh, Jin, kowe ora ngomong apa-apa. Kowe iki licik tenan. Wah, aku mesti seneng banget yen Pak Bingley teko. Nanging astaga, apes banget. Dino iki ora ana iwak babar pisan. Lydia, nak, cepet pencet lonceng. Aku kudu langsung ngomong karo Hill. Ora, dudu Pak Bingley, ujare bojone. Iki wong sing aku dhewe durung nate ketemu sakjroning uripku. Iki nggawe kabeh padha kaget lan kabeh padha seneng amarga langsung ditakoni kanthi rame dening bojone lan 5 anak wadone bebarengan. Sakwise rada suwe dolanan karo rasa penasaran keluargane, Pak Bennet banjur nerangake. Kira-kira sewulan kepungkur aku nampa layang iki. Lan 2 minggu kepungkur aku bales. Amarga aku mikir, iki perkara sing cukup alus lan kudu cepet ditangani. Iki saka sepupuku Pak Collins. Sing yen aku wis mati, bisa wae ngusir kowe kabeh saka omah iki kapan wae dheweke kepengin. Ya ampun, Pak, bungake bojone. Aku ora kuat krungu kuwi. Aja ngomong maneh babagan wong sing ora nyenengake kuwi. Miturutku, iki perkara paring ora adil ing donya. Yen tanah warisan panjenengan malah dialihake saka anak-anak panjenengan dhewe. Lan aku yakin yen aku dadi panjenengan, mesti wis suwe nyoba mindhakake apa wae kanggo ngatasi. Jane lan Elizabeth nyoba nerangake babagan aturan warisan kuwi. Dheweke wis kerep nyoba sadurunge, nanging iki topik sing ora iso ditampa dening Bu Bennet. Lan dheweke terus wae nesu babagan ketidakadilan menehi warisan marang wong sing ora ana sing peduli, tinimbang marang keluarga sing nduweni 5 anak wadon. Pancen iki perkara sing ora adil banget, ujare Pak Bennet. Lan ora ana sing bisa ngilangi kesalahan Pak Collins amarga bakal nampa Longbourn. Nanging yen kowe gelem ngrungokake layange, mbok menawa kowe bisa rada luluh amarga cara dheweke nulis. Ora, aku yakin ora bakal. Lan miturutku dheweke wis ora sopan banget nulis marang panjenengan lan uga munafik. Aku sengit karo kanca palsu kaya ngono. Napa dheweke ora nerusake wae permusuhan kaya bapake biyen? Ya, kayane dheweke nduweni rasa tanggung jawab minangka anak. Kaya sing bakal kok rungokake mengko. Hunsford, cedhak Westerham, Kent, 15 Oktober. Pak sing kinurmatan. Perselisihan sing wis suwe ana antara panjenengan lan bapakku sing kinurmatan tansah nggawe aku ora kepenak. Lan wiwit aku kelangan dheweke, aku kerep kepingin ndandani hubungan kuwi. Nanging suwene iki aku isih ragu-ragu, wedi yen tumindakku bisa katon ora ngajeni marang kenangane bapakku yen aku rukun karo wong sing biyen dadi musuhe. Nah, Bu Bennet, nanging saiki pikiranku wis mantep amarga sakwise aku ditabiskan dadi pendeta ing wektu Paskah, aku nduweni keberuntungan entuk perlindungan saka Lady Catherine de Bourgh sing kinurmatan. Randane Sir Louis de Bourgh sing kanthi kabecikan lan lomane wis maringi aku jabatan minangka pandeta ing paroki iki. Ing ngendi aku bakal ngupaya kanthi tenangan kanggo tumindak kanthi rasa hormat lan matur nuwun marang panjenengane. Lan tansah siap nindakake upacara lan tata cara sing ditetepake dening Gereja Inggris. Minangka pendeta, aku uga rumangsa dadi tugasku kanggo ngengkuyung lan njaga berkah tentrem ing saben keluarga sing ana ing jangkauanku. Lan kanthi alasan iki, aku yakin yen usaha iki minangka tanda niat becikku sing pantes diapresiasi. Lan kasunyatan yen aku dadi ahli waris sabanjure saka tanah Longbourn, muga-muga bisa diparingi pangapura dening panjenengan.
lan ora dadi sebab kanggo nolak tawaran dukun iki. Aku ora bisa ora prihatin amarga bakal dadi sebab kerugian kanggo anak-anak wadon panjenengan sing apik. Lan aku nyuwun pangapura kanggo kuwi. Uga njamin yen aku siap menehi ganti rugi sak bisa-bisane. Nanging bab kuwi bakal tak jelaskno mengko. Yen panjenengan ora keberatan nampani aku ing omah panjenengan, aku kepingin sowan marang panjenengan lan keluarga ing dina Senin tanggal 18 November kira-kira jam 4 sore. Lan mbok menawa aku bakal ngrepoti panjenengan nganti dina Sabtu Minggu sakbanjure. Sing iso tak lakoni tanpa masalah, amarga Lady Catherine ora keberatan yen aku kadang ora ana ing dina Minggu. Asal ana pendeta liyane sing ngganteni tugasku dina kuwi. Mugi panjenengan kersa nampa salam hormatku kanggo panjenengan, bojo panjenengan, lan putri-putri panjenengan. Saka kanca lan panyengkuyung panjenengan, William Collins. Mula, jam 4 kita bakal nampani priya sing arep ndandani hubungan iki, ujare Pak Bennet nalika nutup layang. Kayane Pak Collins wong enom sing ati-ati lan sopan banget. Lan aku ragu bakal dadi kenalan sing migunani. Luwih yen Lady Catherine gelem maringi izin supaya Pak Collins kerep teka meneh. Nanging ngono benere uga sing diandharake Pak Collins babagan anak-anak wadon, lan yen Pak Collins pancen arep menehi ganti rugi, aku ora bakal ngalangi. Sanajan angel, ujare Jane, kanggo mbayangake carane Pak Collins bakal nebus apa sing dianggep dadi kewajibane marang kita, nanging niate pancen pantes diapresiasi. Elizabeth luwih kesengsem karo rasa hormate Pak Collins sing gedhe banget marang Lady Catherine lan niate sing apik kanggo mbaptis, nikahake, lan ngubur warga parokine kapan wae dibutuhake. Kayane Pak Collins wong sing aneh, ujare Elizabeth. Aku ora bisa mangerteni dheweke. Gaya omonge katon kebacut agung. Lan apa maksude njaluk ngapura amarga dadi ahli waris sakbanjure? Ora mungkin Pak Collins bisa ngowahi kuwi. Apa wong kuwi waras, Pak? Ora, Nak. Aku kira ora, aku malah ngarep wong kuwi kebalikane. Ning layange ana campuran antara andhap asor lan rasa penting dhewe sing katon menarik. Aku ora sabar kepengin ketemu Pak Collins. Yen dideleng saka susunan tulisane, ujare Mary. Layange Pak Collins ora ana kekurangan. Gagasan babagan ranting zaitun mbok menawa ora anyar, nanging diungkapake kanthi apik. Kanggo Lady Catherine lan Lydia lan panulisane ora menarik babar pisan. Meh ora mungkin sepupune bakal teka nganggo seragam abang lan wis sawetara minggu dheweke ora nemokake kesenengan saka priya sing ora nganggo werna kuwi. Dene ibune, layang saka Pak Collins wis ngurangi rasa ora senenge. Bu Bennet wis siap nampani tamu kuwi kanthi luwih tenang, sing malah nggawe kaget bojone lan anak-anake. Pak Collins teka pas wektu, lan ditampa kanthi sopan dening kabeh keluarga. Pak Bennet dhewe ora akeh ngomong, nanging para wanita cukup aktif ngobrol, lan Pak Collins ora butuh disurung uga ora nduweni niat kanggo meneng. Pak Collins wong enom sing dhuwur lan awake gedhe. Umure kira-kira 20 taun. Sikape serius lan katon anggun, lan tata kramane kaku. Ora suwe lungguh, Pak Collins langsung muji Bu Bennet amarga nduweni anak-anak wadon sing ayu. Kandha yen Pak Collins wis krungu babagan kaendahane. Nanging ing kahanan iki kabar kuwi malah kurang saka kasunyatan. Lan nambah yen Pak Collins ora ragu yen kabeh bakal entuk pasangan sing apik. Pujian kuwi ora kabeh nggarai wong seneng, nanging Bu Bennet sing ora nate nolak pujian langsung mangsuli kanthi semangat. Panjenengan becik banget, Pak, aku yakin. Lan aku ngarep kanthi tulus muga-muga kuwi kelakon. Amarga yen ora, anak-anakku bakal kekurangan banget. Kahanan iki pancen aneh banget. Panjenengan mbok menawa maksude aturan warisan tanah iki. Iya, Pak, pancen kuwi. Kuwi perkara sing abot banget kanggo anak-anakku. Panjenengan mesti ngakoni. Nanging aku ora maksud nyalahke panjenengan. Amarga panjenengan perkara kaya ngene iki, aku ngerti. Mung gumantung nasib. Ora ana sing bisa ngerti kepiye nasibe tanah yen wis diiket aturan warisan. Aku ngerti banget, Bu, sepiro abote kanggo sepupu-sepupuku sing ayu, lan aku bisa ngomong akeh babagan iki. Nanging aku ati-ati supaya ora katon kesusu. Nanging aku bisa njamin marang para nona nom yen aku wis teka kanthi niat kanggo ngagumi dheweke.
Saiki aku ora bakal ngomong luwih akeh, nanging mbok menawa yen kita wis luwih kenal. Mane dipotong amarga ana panggilan kanggo nedha bengi, lan para bocah wadon padha mesem siji lan sijine. Para bocah wadon ana mung siji-sijine sing dadi perhatian Pak Collins. Aula, ruang makan, lan kabeh perabotan uga dipriksa lan dipuji. Lan pujiane marang akeh kuwi mesti bakal nyenengake atine Bu Bennet. Yen ora merga pikiran yen Pak Collins ndeleng kabeh kuwi minangka milike dhewe ing mangsa ngarep. Panganan sing disajekake uga dipuji banget. Lan Pak Collins takon marang salah siji sepupune sing ayu, sapa sing tanggung jawab kanggo masak sing enak kuwi. Nanging ing kene Pak Collins dilurusake dening Bu Bennet sing kanthi rada tegas njelasake yen dheweke cukup mampu nyewa juru masak sing apik lan anak-anake ora ana hubungane karo pawon. Pak Collins langsung njaluk ngapura amarga wis nggawe Bu Bennet ora kepenak. Kanthi swara sing luwih alus, Bu Bennet kandha yen dheweke ora nesu babar pisan. Nanging Pak Collins tetep nerusake njaluk ngapura nganti kira-kira seprapat jam.